geblek lan kiung waktu lintang apa waktu kabur babakan seni Roma itu akeh sing kondang akeh sing mitur Kekaran laraku iku kabeh papan desa tondo saking mas wedi apa sing jelas kedobrake asli dusun kersane dewa mas gunung kidul dikondang aku ra ngibul pikir kowe wis lali mas tidak babar belas karo aku sang gunung kidul eling-eling mangkonane dhuwur tlatah ngayogja sawetan bantul sing gondang geblek lan tiumbul waktu lintang apa waktu kabur babakan seni rana itu akeh sing gondang akeh sing isur Mas gunung kidul setilane saka dusun Karsandul saking apa wedi nyambung Sinten mas kedobrake Dewa mas gunung kidul Pikir kowe wis lali mas karo aku cak gunung kidul Tidak baper belas ya. mangkonane dhuwur tlatah ngayogja sawetan bantul Sengkon geblek lan tiumbul waktu lintang apa waktu kabur babakan seni rama itu akeh sing gondang akeh sing isur Kekaran laraku papan pariwisata saking mas wedi apa
nek wong lirik sing kira-kira sing lirik sing lirik setya
yo yo. Ya ya ya. Yo yo yo. Ya yo. Aja ngono. Satya Muda lho iki. TSM Indonesia. Rintik-rintik di taman anyar. Rintik-rintik di taman anyar. Pohon randu bergoyang-goyang. Gadis cantik siapa melamar. Hatiku rindu berdebar-debar. Aja ngono. Jroning kali iso dibendung, jroning kali iso dibendung. Wadon sono setengah dodo, pedote tali iso disambung, pedote tresno nang ati loro. Aja ngono.
Arang, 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 arang. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Kembang melati, aku milih kembang melati. Kembang melati, aku milih kembang melati. Ayo konco podo merasuti sunggamre ibu pertiwi. Ae, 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 yo.
yagane Mary, yagane Mary. Ih, putane ditoke. Jos. Rizky. Oh iya. Ai. Oh iya. Sao.
Dik. Motore mogok. Kena bensin campuran iki lho. Waya. Tambake nang ndi? Baleni jare. Baleni. Baleni. Tambake nang ndi? Tambake nang ndi? Sarjito. Ono Sarjito. Ora. Kene ono RSU kene. Ora, Mas. Piye? Gracia. Oh, Gracia. Joyo. Ora RSC to. Ditambah
Apa? Tukang ngendang lah gitu. Oh, pengairan, Mas. Gue ember apa Mas? Kompor. Ojo nangis ya. Ora apa-apa. Ora parang sedih. Sik bako, sik bako. Kudu bako. Aku duwe cerita, Mas. Dirungokke ya, Mas. Jatamu iki. Ojo kejeron. Orang ngalami ning krasa. Oh ya. Ning dalan
Yo dilonglongi Mas. Iki ketua rombongan iki. Manggang ginaryo jemput kumarga bebarengan samyo saiyo sarukun tradisi makarti satu kelompok lagi. Yo, hai. Rizky. Bos PI Junior. Yo. Kanjo padha amrasa tumandang kinarya sembun kumarga bebarengan samyo saiyo sarukun tradisi makarti ayo kanjo padha amrasa tumandang
wayah sore gawe sentake ati kondur ayo Cok. Pawangi ngersake kasunyatan Mas. Iki pawangi sing nom dhewe ngersake kasunyatan. Oh alah. Pawang ini ora keduman seragam kita iki. Ora keduman seragam.
Orang gowo kok Mas. Ketoke burung garing. Cen ra gowo mau ki. Ngono. Heeh, cen ra gowo ten urung garing kuwi mau. Heeh, Cek Mas. Ya kasunyataan tetep tanggara keduman. Ra keduman apa? Seragam. Monggo Mas Yoga.
bisa